Kowe ora anak-anak. Tujune kahanan kaya ngene iki aku ora duwe anak. Nek duwe anak apa ora saya mumet. Butuhe terus kepiye kok ngene iki. Gak bojoku ki tak kon ngalor ngidul kok ora lek mulih-mulih piye piye. Terus aku ki sing tak olah apa nek kok ngene iki. Aku mulih mbok. Wis ket mau durung, Pak. Yo lagi wae kowe grenengan kono omah wis. Wis bali to? Wis. Ya di ngapura aku ki. Aku ngengkringke ceret. Ning teh entek Pak. Anggo dong tetean bae, Pak. Saya kira eneng ta wedang uwo. Wedang uwo piye? Aku ki wis ngengkringke ceret ket mau wis umop. Ning teh iki entek, Pak. Lah iya. Ha iya, terus piye? Saya kira eneng to modale wedang uwo. Wetan omah kan nek pirang-pirang to. Nek wedang uwo ki rak luwih larang to. Apa warna-warna maneh. Ayo werna-werna ana gula batu. Ya ra? Ana apa kae sing wangi-wangi. Oh, niku malah wangi banget. Lho kok wangi banget? Dong pelem, dong gori, debok bosok barang ana. Pak. Aku ki wong bingung kok dadi saya tok bebingung to. Lah omeng godhog wedang ora duwe teh kok bingung ya rasa nganggo teh. Lho rekane ki rak sing jenenge bojo, bojo lelungan golek butuh, ya ra? Wong wedok ning omah ki rak kudu nyepake apa-apa. Pak. Lek golek butuh entuk ora, Pak? Entuk apa? Pak, aku ki gumun ya, Pak. Ngendi-ngendi ki do entuk bantuan kok nek dhewe ki ra entuk bantuan dhewe ki ngopo ya, Pak? Entuk wae. Mau seprana awak dhewe ra duduan ya ora ana sing ngeneh awak dhewe kok. Teke aku rung kandha. Ah, entuk to. Ngene tak omongi. Iki mau aku rak ning ngene Sehono. Heeh. Siremono arep golek sebrakan. Wong nene adine ya, Pak. Lah iya, wong saiki dhek iki uripe iki kepenak menawa atine iki welas karo aku. Heeh. Bul malah dunek-unekke aku. Dunek-unekke piye? Dunek-unekke ora oleh nyile utang. Oh. Dadi mulai ki ya ora entuk apa-apa meneh. Blas. Nek ya kuwi. Piye? Saka nggone Sehono ora entuk apa-apa, aku rak mampir ning kelurahan. Lah kok pinter to bojoku? Lah aku kok. Heeh. Terus ning kelurahan ketemu sapa, Pak? Yo ketemu perangkat. Pak Lurah. Wah, aku njaluk bantuan. Ning kelurahan. Heeh. Diwenehi. Aduh, ayem aku, Pak. Nyicil ayem aku. Lah iya. Ning terus dinehi, Pak. Dikeki. Apa? Duit to, Pak? Duit to. Tuh. Apa? Dibantu masker. Wong awak dhewe iki ngapet ngelih kok mek dibantu masker. Ha iya karepe wong kelurahan ki ya kepiye ngono lho. Wong cetha ngelih kok kei bak masker, rak saya ora mangan to. Wis. Pak, kula ki wis ngampet tenan lho saiki. Mergo ngomah ki ora ndek beras, ora duwe apa-apa. Ngempet ku ora mek kowe, aku ngempet. Utange mergo saya oke, Pak. Kula niku bingung. Sampeyan dadi wong lanang saiki isane apa? Pun kok isane untung kula niku ora anak-anak karo sampeyan. Nek anak-anak piye kok ngene iki? Lek kon anak-anak kowe piye kok jaga jarak kok anak-anak? Pak, apa? paribasan nek ra iso mangan saben dina niku alon-alon mbuh piye wetune kiwa tengen nggih, Pak. Iso njaluk kiwa tengen. Ning kula niku lek mikir utang, kamangka utang niku nek utang anakan niku saya oke. Kula niku wedi. Pikirane kula ki nyanyasan terus lho, Pak. Terus pripun sesuk niku? Yo wangsuli apa anane? Lah rak tenan to. Monggo. Nggih.
Masih wedi nang aku. Tangga apa anake? Yangane temen. Didayoi malah disuguh geger. Ora sembodo nek lagi arep utuh. Monggo juragane. Nah, rak yo ngono. Nun sewu nembe ngumbulke ceret iku lho. Kok dumbulke ngapa cerete? Dumbulke ya, Pak. Tempunge. Godhog banyu. Nah, Nggih. bener. Nggih. Iki aku dilungguhke ora? Nggih. Nggih, lenggah rumiyin. Lenggah piyambak mangken nek kula lungguhke ndak kaya ketoprak. Lho ning rak yo dikongkon lungguh. Lenggah monggo. Nah, aku ki yo ngerti tata krama je Nggih, piye-piye. lenggah. Enten napa? Loh. Kok pitakonmu rada sengak? Lah nggih. Lah ya kula tekan enten napa? Loh. Nek Mbok Narni teko mrene, ki adat sabene aku ngopo? Pak, Kok nambuhi lho? Nagih utang. Lah iya to? ning dina niki nyun ngapunten anakane dereng sak. Kok aku lali ya? Lali sing endi? Lali nek utang. Nih, dikokke. Oh nggih. Lah. Niki lho. Pinten utange iki? Utangmu. Dek Selasa Kliwon ngarep. Ora wingi kuwi lho. Nggih. 5 yuta. Lah nggih. Lah iya. Donge aku le mrene rak wingi Nggih. Selasa Kliwon wingi Nggih, kuwi. nggih, nggih. Lah kok mboten ndak riki? Lho lah wong bojomu semoyo. Lah kudune Selasa wingi mriki to sampean. Lah kok seksaan iki? Lho iki saking apike atiku ya, Gen. Nggih. Mula kowe tak nehi inah sedina. Wah, kelaru gede sampean. Loh, piye to? Wong kudune wingi kok. Apa tumon? Aku ki wis apikan aten kok dadi tok lupuke iki lho. Wah, ora pas niku. Beda ya, Pak. Beda. Niku wis beda tulisan. Lah iya, beda. Ah, nggih. Iki maune 5 yuta. Nggih. Kudune nek le nyaur Selasa Kliwon wingi. Nggih. Kuwi 5 yuta Nggih. 500. Ah, nggih. To? Nggih. Lah iki gandeng Rebo Legi. Nggih. Mundak 50. Lah, Dadine nek 5 kudune yuta. Selasa Kliwon wingi sampean mriki lali ta sampean? Ora. Aku ki lek ramrene ora mergo lali, ning mergo melas karo bojomu kuwi lho, lek krengah-krengih. Niku kleru. Dadi sampean ya sesuk meneh wae Selasa Kliwon. Lirene. Bang pawadan wae kowe kuwi doan. Ora sembodo nek lagi arep butuh lho, Geng. Lah to pripun? Lah yo wis apa duwene. Mula to nek do golek sebrakan karo aku, kuwi mbok yo ngukur Rekane niku nggih nek panen nika ning bapakne niku lemon mboten saged. Nini nandur ra tukul. Nggih, wong mboten enten banyu. Ora panen. Aku wingi lehmu do amprah ki. Ora kok dikeki borek panenan kok. Janjine Nggih ning rekane niku. Rekane ngono tak panen. gathok ngalen niku sesuk nek panen. Batin kula. ayo. Ning Ning saiki wis mekatak apa durung? Ya wong Upamane wis mekatak, ki aku ngijon ya gelem kok. Dadi nandur we urung kok mekatak. Walah. Wis nandur. Urung. Kowe wong loro kok rakur tok rumangsaku. Ha nek niki sing mboten lakon wong bojo kula ra iso ngopo-ngopo kok dasare. Pun 5 taun kula niku rasa ngopo-ngopo. Ora tegese ki ora golek apa-apa ta Lah ya tegese le urip ki awake dhewe rekoso ngono lho. Kowe ki ngilang-ilangke wong kowe wingi ya aku iruh becak jentar-jentir kok. Sing becak Wis saken pundi? Lho, kudu kowe to? Niku mati gomblo. Walah. Lah ya kaya kowe kok ya sak prepatan. Nek ra udu sampean to. Kudu. Walah. Tenan jan iki kula matur. Hmm. Nek niki tetep kepeksa dereng iso. Sesuk sasi ngarep. Ora iso. Waduh, Ora iso pokoke. Apa duwemu? Wah, Kuwi ali-alimu kuwi. kok apa duweke bojo kula? lah Tak siji gondoli niku. Tut
ngerti di niki. Lho, kowe iki do ngerti ora nek duit sik tak silihke nang kowe, kuwi duit tak ubengke. Nggih. Kula ngerti. Dadi nek mandeg nang nggonmu wae 5 yuta, njot aku ki oleh bathi saka ngendi? Ayo. Pak ternek ndekmu dijaluk piye, Pak? Es ora Ikhlasno mbokmu. Kok diiklaske? Mek elik kowe kok. kuwi lho. Apa? Kayane abang-abang kuwi merah Ampun gelem niki apa. ampun. Ampun. Lho. Nek wong duwe tanggung jawab iki kudune ya sing Nek niki pisah saking tangan kula. heeh. Apes otot bebayu kula. Mergane apa? Ya apes lah. Ora iso njelaske kok. Wis ora iso Pas ngomong. apa. Ya wis suweng muri. Suweng copot kene. Niki Iki nggo nganaki agak anakane tok. Nah niki niku ming black niku. As kene. Ora apa ngono. Sesuk tak anaki. Heh, Anakan to. sapa sik ada anake? Bojo kula. Buat anak aku. Nek wis ora lockdown ini. Wis ora Pripun? apa. Iki tenan lho iki. Nggih. Tak gawa. Nggih. Terus babone, Mboten duwe kok kula. lah ya iki dienggo babon ki pokok lehmu nyilih kuwi lho. Nggih, pripun? Dudu pitik. Mboten kula kapak-kapake babone tetep utuh. Ya ning aku sesuk Selasa Kliwon ngarep, iki rak Rebo Legi. Nggih. Selasa Kliwon ngarep ki aku teko mrene. Jam pinten? Kudu wis ana. Jam pinten sampean mriki? Wis ora usah nganggo jam-jaman ndak kok tok blenjani kowe tinggal ndelik aku ngerti aku. Oh, nggih, nggih, nggih. Bangsane bodho Nggih, kok Pun. aku. Sasi ngarep kula. Ora sasi ngarep. Selasa Kliwon Oh, ngarep. nggih, Selasa kula. Selatan dino Tangan Ora dulu. seminggu meneh. Hah? Seminggu. Selasa Kliwon kok seminggu. Sampeyan iki iso ngerti dina ora to? Oh iya. Ah. 25 dina. Nah, nggih. Selapan dina. Babone ya? Nggih. Nggih. Hati-hati ya kowe anggere ora do nyaur. Nggih, nggih. Wah, Sesuk nek utang meneh ra butuhi ya. nggih, nggih. Ditulung kok malah ora. Wes aku bali. Wes. Iso ngutang iki oleh kaya wong. Piye? Kenapa? Piye rasane ora duwe kaya ngene iki to, Pak? Aku ki iso kaya ngene iki. Ngalor ngidul kautange kaya ngene iki kene memangan iki kepiye to, Pak? Awake dhewe iki. Ya rasa mangan. Ora iso nulungi awake dhewe. Kang. Wis tunggalane marai sebah meneh. Lungguh, Di. Iya. Edan. Ngombe ora? Ngombe. Ya nek ana wedang, Teh apa? Jeruk. teh ya gelem, Legi ra? ya legeno. Ning warung kono. Atas. Oh, cetoke niki uripe ora karuan kok ngene kok ngombe barang. Ya kowe iki sambatmu kaya grantang ning omahmu apik, Kang. Wah. Iki wetengane apik tenan, pelatarane apik. Wah. Gendenge kaca kabeh. Wedan kae kaca kabeh. Kaca apa? Ayo kaca iso padang banget iki kaca kabeh to. Mbok nek ngenyek ki ya ora kebangetan to, Kang. Kowe iki mlorot lho iso ndanani ya. Wah, jan. Untung ra udan nak malah. Ya kowe iki rasa banget-banget. Uripmu rada kepenak, aku sing rekoso, le momong sik rada alus iso ora. Aku ya salus, aku ki saking tresnane karo kakang kandung. Tresno kok ora nggawa apa-apa. Walah. Lho. Takono kanca-kanca tani, aku ki nandur pari. Wis tak upakara walah lelakon Ngopo? pangan tikus. Entek, aku nek pamane panen kowe karo Bayu tak gawake 4 kental. Tenan kuwi. Utang kental ki karone sapa? Dapurmu ki le nandur ngendi? Ora duwe nggone. Ayo,
Aku rak ya buruh-buruh kas desa. Nggone Pak Dukuh diburuhke aku. Lah aku ki ya uripku ya mung buruh ning tekun aku ki karo tani. Lah ya ora apa-apa pancen uripe awake dhewe wis di jatahe kudu rekoso. Ya Cid. Ning beda nek adine dhewe. Ha iya. Saiki umuk tenan bocahe. Bocahe. Heeh. Sing ana kuwi ora ngelingi karo awake dhewe. Kowe bar ana apa? Kepiye? Biyen aku ngerti yo dipek sih ana kae gelem masuke. Tak gajul cah iki. Aku dadi bojomu mung lemu tok awake ora ndek apa. Ayo wis bejamu kayu. Wis bojomu uripe gedengap-dengap. Rak ya rung ndek anak ta kowe barang ora? Rong. Ya di anak kowe piye? Ya nganu Kang, saiki iki alih profesi wae. Kowe nyambut gawe apa ta saiki? Wah, saiki rekoso meneh aku. Rekoso piye? Aku kira sine iki wingi-wingi iki aku yo ndek profesi, ndek gawean pokok. Heeh. Borong bedah bumi. Nek saiki ora ana wong mati. Oke. Wah, bisa nglakoni. Bisa wae. Kuwi dadi ming tukang Gawe luangan nggo wong mati. Kowe ning wis tau nyilakani bojone. Heeh. Piye? Tau tak pendem. Ora le dipendem. Lah piye? Entuk apa? Driji tok go mulih kae. Oh, medeni wong. Sirku tak kon nggo kalung. Heeh, kon nggo pesugihan ngono to. Jo, wong sing jenenge wong ra ana, kuwi nek barang wis dipendem tok openi, bakale uripku ya kaya ngono kuwi. Padane ana driji, sing ana ali-aline tok go bali. Untu mas tok tetel. Barang kae ora kena. Uripmu dadi kaya ngene iki. Kowe iki bersyukur karo sing Maha Kuwasa. Uripmu gedengap-dengap rekoso banget iki matur nuwun. Kok matur nuwun? Ah, nek sing jenenge wong urip rekoso iki ora beban hidup. Lah tek aku kapal ku netel untu emas iki kapan? Ya ora tegese Harta-harta kowe ngletak kok. ngene ya Kang. Aku rene pisan ya kangen karo kowe karo Mbak Yu. Lah ya wis sing cetha kuwi. Aku ora rasane iki ya terharu kok sedulur kok Nah, seni pemelaratan kabeh. Aku kowe do kaya ngene uripe ning uripku karo Mbak Yumu gedengap-dengap kaya ngene kowe gelem cilik ki aku wis matur nuwun. aku ki tenang kok nek karo kowe terus. Ngono siji sitok ae lho. Wah, wis kae wis. Si ragil si ana kae. Ya biyen uripe awake dek Nek cilik kok dadi beda to ya? Beda piye? Biyen gek rung duwe bojo ki wah tak gemateni. Oh. Aku ora duwe apa-apa wae tak nehi. Kok dadi saiki sandhe bojo sugih. Kowe kok ora mergo le sugih. Ora ngopo? Aku Heeh. Putut, Heeh. Sehono, Heeh. kuwi rak tunggal. Heeh. Ning tunggal Pak, tenane mbokne beda-beda. Kok mbokne beda-beda ki bapakne? Alah, ya ampun. Mbok bojone bapakmu ki pira? 3. Wit, wih dadi babon siji ndek siji ngono. Bapak bojon pertama, Heeh. bojo cikik dhewe, Heeh. kuwi juragan. Juragan apa? Dulu mas-masan. Dagang. Oh, sugih to. Heeh. Oh. Anak-anak aku. Sing sugih kuwi mau. Lah iya si mbok ki mbiyen sugih. buke anak-anak aku. Mas ngono kae. Utuh asli juragan bulas, juragan Tak kira kuwi sak matine iki gampang si mbok ki mbiyen. simbok. Heeh. Kemblekan berasake ental. Mati. Aduh. Nah terus bapak nganggur. Bapak nganggur. Heeh. Ha? Terus ndek bojo meneh. Widodari. Bapak sing nomor loro di bojo apa? Bapak ki mbiyen nomor 2, kuwi duwe bojo mergo bapak kan sepi. Heeh. Gendong aku ngalor ngidul, ora ndek bojo. Surup-surup ning cakruk. Mergo udan. Udan. Ngeyo bapak momong aku ki, ning kono ning wong edan wedok. Wong edan wedok tepungan bapak ki. Bapak Ning kuwi cakruk kuwi. Aku ya meneng wae cah cilik ta. Iya. Terus bocah cilik. Terus dadi bojone
Karo sing wong edan kuwi. Nah iya yo anak-anak iki. Lah terus mbokne ku mana endi saiki? Mati yo. Oh, ya mati to. Tabrak truk. Aduh. Si mbokku kuwi. Terus Tambak truk ndase ilang. Mbokmu piye? Kok jan lelakone kok ngrepas obat? Bapak sepi meneh. Sepi meneh bapak. Gondong loro aku karo kowe kuwi. Aduh, bapak. Ketemu wong wedok meneh. Bapak kuwi. Heeh. Wong wedok nis wong jan ketoke wong wedok sambar gelap ya tak ya. Wong wedok kuwi dirabi bapak meneh. Dirabi bapak tukul sehono kuwi. Terus sehono sae tukule kaya ngono kuwi. Lah iya. Kowe iki ora omong biyen. Ha ning aku lek gumun ya. Ngopo? Mbokne Putut kuwi malah rada edan. Ah, iya. Edan to? Heeh. Putut ya rada niru. Ha iya. Sehono muni wong apa kuwi mah mbokne? Mbokne wong jang-jangan kok ya. Sehono turun. Ha iya. Sing tak gumuni sampean. Iya. Mbokne sugih kok anake kere. Lah ya kuwi. Kuwi sejarah kuwi tenan apa ming ngapusi? Ya mek cangkemku. Saiki ngene, Dek Putut. Ngapa yu? Ya, Sampean ki rak ya ngerti nek iki kahanane kaya ngene iki ya di ngapura aku ora iso nyuguh. Rasah. Iki ki uripku ki saya rekoso banget kok ngene. Anu iki tiwas kebenaran timbangan aku dadak rono. Heeh. Pilih ditik. Wah, aku ki rene iki ya ora gegawa tenan, apa meneh dhuwit. Nek kowe sesuk kowe arep nyilih dit nanggon aku tak silih aku saiki ora gawa tenan. Mbok saiki sampean bali terus. Kowe wis kondang lho. Dilope kanca-kanca nek putut kaki pokil. Ya sesuk. Ya nek Dek Putut ki rak ya ming padha awake dhewe to. Iku bojone ya galak koyoan. Ha iya. Ya ngene ya Kang. Piye? Nek kowe iki uripmu mlarat tenan saiki tak kaya ngerti. Aku kelingan. Apa? Rikala bapak dek isih sugeng biyen. Bapak iki wis tau titip warisan. Melih titip warisan. Heeh. Wujude peti. Pet ah. Sik. Pet. Oh, peti ya. Oh, kelingan to? Heeh. Peti. Wis nendi to saiki? Saiki dititipke Lekman. Man. Ah Sugiman. Oh, wis kaya ora ono nek wis. Sugiman dhuwur kae. Wis bubar nek wis. Sing nitipke sapa kuwi? Sing nitipke? Jenenge tapi sapa kuwi? Suwargi bapak. Aduh, kleru kok ya aku iki. Heeh, titipke gimana? Heeh, ya awak pernah lek karo awake dhewe kok. Gimana kae to? Wala mulane ngalor ngidul saiki gleleng lho kae. Rak nyemelangi to nek kuwi. Amung kok rak ngerti to nek pedhi iki isine apa-apa. Terus saiki tuku jaran wingi ajar numpak jaran jengklit jejake. Gimana gentar kae udu? Ayo. Gimana kae lek keleke dhewe senajan awune iki. Walah iya. Awune iki tuwa kono, nek tuwane awake dhewe ngelik. Apa dititipke kono? Titipke kono. Iki cilaka nek Aku sih to seksine sapa? Seksine iki nek ra kleru Mbah Dal. Mbah Dal ijo. Dali yo budhek. Lah iya kae sing nyekseni. waduh. Lah kae iki wis ra krungu e. Ayo ra krungu nek ana seksine mbok menawa Aku leweti ngene. Heeh ta. Sugiman ku maro dalijo nek kong kali kong lho. Iso Ayo kuwi. coba. Saiki ngene wae, Kang. Mbok menawa uripe dhewe iki bakal mulya, ditersih nang isih ana. Wis ngene wae. Oh piye? Saiki dadi siji Ini ngono. mbokmu. Heeh. Rening warisane bapak ki wujude peti sing dititipke Lekman. Aduh, Ngono to? Saiki awake dhewe penggenahan ning gone sing ana. Saiki ngene. Piye? Aku ya melu nyicil ayem. Ra ketok sing duwe ya sampean-sampean. Ayo. Saiki dirembuk wae bareng-bareng. Nek kowe mukti, aku mukti. Kena nggo nyarutan, Pak. Kena nggo nyarutan aku kena nggo nganu ngrabeki anakku. Dirembuk wong telu. Ya. Tegese saiki mara wae ning Indonesia ana ngrembuk si peti kuwi. Yo, yo. Yo, saiki ya, Pak. Kancing lawange. Oke. Yo, Kowe nututi yo, Yu. Ya. Ya. Merah. Karo Mbak Yu bareng to iki. Ya, Mbak Yu. Nggih, monggo. Merah, wis. Merah kok. Kan foto to kae. Lah mbok yo ora dodo banget kok. Kan rada cedhak kene yo ora cedhak-cedhak ning. Kene ngiwa banget kira yo. Lagu ki alon-alon wong keramika kurang tau weruh
rame kok iso mengkilap abang kabeh. Ha iya. Lah ya. Kene ta? Ya ya. Janis. Ora wisuh mlebu. Nggih, pun kok. Pun Wah sikil betok kaya ngono. Wis iso. Mbok yo ngajeni sing di omah ta ya. Nek kon wisuh teng kali to Mbak yo. Aja kali ya banyu sumur wis reget ya maneng kali. Waduh bletok tok. Saiki udah-udahmu apa? Piye? Piye? Tanganmu. Wis kalau mati gomblas ta? Hah? Lagi ngaten niku Kang. Awas Aku kepengin kula. Angger wong wedok nganggo gelang melu nganggo gelang. Melu. Wong wedok nganggo kalung melu nganggo Kalung kompak, ya Bu. Adikku melu aku seneng sugih tenan lho. Yo le seneng aku wae kowe wong susah kok seneng. Kudune kowe iki diseneng-senengke. Iya iya. Lenggah Mbak Yu. Yuk, kene yuk. kon riki mawon. Isih kerasan dadi bojone Kakang. Lho lah tak urip-urip. Ah iya wis kok ngono. Wong jeneng wong kebojoan kok tembunge isih kerasan. Mbok sampean ki mapake awake dhewe wong sampean ning kene mapan karo aku ya kerasan banget kok. Nek aku rumangsa mapan kok. Iya. Alah, Mbak Yuriati ya padha wae karo Kang Sugeng ya rumangsa kepenak uripe dienggo rasa. Piye-piye anggere daya mah ade padu to. Mau wong loro tentrem genak-genik. Acan kula karo sampean ki nek Terus nek udik tok mbayane daya lek kejeme ra elok. Yam. Kem sapa ayo? Sampean kelingan sapa? Oh iya ya. Kelingan Rubiye mesti. Ora kele bakul es nang toprakan wae. Jaman Anu kok biyen. Jaman biyen Nek, Dik sih ono. Piye yo? Niki bojo kula niku arep ora duwe ayam tentrem lemu-lemu. Lemu lah njak Lah berpenyakit sampean ngono. niku sugih kok malah cilik. Kulino ngitungi duit. Dadi mangan ki malah sok lali. Aku ngitung ngene wae karo didulang kok. Wong lanang iki nek wedi. Kok kaya zaman lakon kamandaka njuruk anu damarulan. Wong lanang nek wedi wong wedok ya ngene iki. Sok ngenes. Kuwi ono sing popok. Ayo kuwi bener pujine wong melarat ki rak ngono. Ya Lah wong sampean ki rasane kok ya nang kene. Pujine wong melarat, wong rekoso ora kebeneran ki ngono kuwi. Sampean ki mbok ya ora nyocok katene wong liya. Lah nek krasa kan nyoto to. Piye Kang? Aku rene wingi iki ya tanpa nganggo ngombe. Kowe Lah wong sumur wis ra melu gawe kok ngombe. Kepiye kuwi? Pak, nang kene rasa suwe-suwe lak dicepetke. Oh iya. Wis ngomong Kang kowe. Anten apa ta niku kok Aku arep- kabeh kok bedok. butuh karo Wah, monggo. Nggih, monggo Kang. ngene lho sih. Ah, Aku utang meneh. Sing wingi wis ra tak nae arep utang meneh. Kamane to utang. Sing dutange rak dudu sampean sing duwe duit aku. Sing utange aku kok sampean ki mbok ya ora. Ning kowe rak ngendasi bojoku. rembuke. Lah nggih, ning sing dikuasa rak aku. Wong lanang. Ah lho ya, nek nggon duit karo bondo ya aku sing duwe. Waduh, blethoke tempel katrate didik. Wong sampean niku basa ya. ditekani kok malah Tekani kok Ah sampean kan. Ayo kowe kuwi anggere kene iki gedhayon nang melarat mah dadi aku padu. ki mek arep takon. Oh iya niku sing apik. Rene aku kowe putut ki tunggal. Sing biyen dianake karo wong tuwa. Ha iya bocah cilik. Iki aku rak kelingan mergo putut sing kandha. Ha putut ki kan biyen cerdas elingan. kelingan. Anten apa ya, Kang? Kok kaya wigati Apa-apa? banget. Ya nun Kula sewu. entuk nggih entuk ngerti Iki- mboten iki. urusane kan Keluarga. Ning kula asal ngerti. Nek kur krungu lah, nek melu cawe-cawe aja. Oh, nggih nek pancen niku rembuke wong telu monggo. Wis kana luru. oleh krungu kowe rak kupingan to. Sing jeneng kupingan ki manci. Ya kupingan to. Piye piye, ora cedak-cedak. Lek dicepetke Pak lek lara ati aku nang kene. Iya sabar. Iki kene to, aku nek ro Mbak Yu ora. Mbak Riki to Mbak Yu jenengan caket kula mawon. Siji sing ngomong. Jare bapak ki mbiyen ninggal warisan. Ayo wis didum to. Lemah iki. Kowe tuk kono kae sormbreng. Lah. Wis ora Aku? Kowe ngisor munggur ya to. Wis. Kudu kuwi ya. Ngono sarbojo. Ana meneh warisane bapak sik seprene sik dititipke wong. Lho. Wujude peti. Kuwi tenan apa piye? Yo Tenan. tenan kok. Dadi bapak kuwi ninggali warisan lemah-lemah iki isih ninggal peti. Peti wasiat. Lah saiki nek iki Peti kuwi jarene
dititipke lek man. Man dhuwur. Man genter. Ha iya. Ya ora men gender. Sugiman. Gimana kae kancane bapak kae biyen yo Ridik. Kae isih like dhewe kae. Ridik. Lah ya ning le. Biyen buka otok dhek saya ora. Ya wis ora oleh ora jaman. Kok sok nglimpekke. Nah, kuwi seksine Mbah Dalijo. Dalijo budek. Ah iya. Lah kok wong budek kok nggo seksi. Wah, iki mek omonge aku ki kelingan capet-capet. Tenan, aku sing kelingan tenanan. Seksine Mbah Dal. Ning kowe ora budek to? Mbah Dal, Aku nek kene ya budek kan kong kali kong. ora, nek dadi kong kali kong sik giman karo si Dalijo. Saiki danu wae mbok. Dindang wae. Dindang wae. Dindang. Mbah Dalijo isih to? Isih. Ati dindang ngene. Ana kongkonan anumu. Batur. Ora. Reno le. Iki ning ditake didangmu iki lho. Kowe gawe wedange. rasa digawe. Dhisik kakak napa Engko rugi atau nggo nyuguh iki to? Ade. Engko tak adus. Kowe tak kongkon. Nek ini Mbah Dalijo. Mbah Dalijo. Digawa rene. Pokoke lara ya go rene. Ah mangkene mboten purun. Rada pari peksa. Riono wigati. Hei, Kamne lakoni ki apa? Kok tak Ini Mbah Dalijo. Dalijo to, Pak. Dalijo to. Wes padha wae. Entuk kaya blacan kowe. Ayo tak urip-urip. Wah, niku anu jekang Ya, sing nek sregep ngono, nyambut gawe niku. Tegese bapak ki isih. Lah iya. Sapa meneh iki? Pun tekan dereng Apa niki? Sapa? Apa nek? Mbah Dalijo ki jare ditimbali anu diaturi kan mriki karo Kang Surono. Lah iya. Piye ta iki ora klisipan kok. Lah kok anggere dalan ki dienggoi anggere anu dijejeli anu di. Lah kepiye iki? Ah, kok ya mau iki. Ah, bocah kok bawa yo Kang Sugeng apa Kang Sugeng? Era Krisna to. Krisna kaya ora Cah saiki ki jandon adwong. Nah, toto. Wong melu wong ki yo ngetutke wong ora ngangkat dhisik. Hop, iki pun tekan aja teng pundi? Dari kini ki omahe Pak Sihono. Kok iki dijak rembukan kok iso wis kok ngene. Mbak. Oh, pun tekan gone. Mbah, Aku kok kaya kancamu. Sapa? Lah kula men yo ketularan sih. Sampeyan iki ajeng ten pundi pon kendel iki mawon? Ajeng jak rembukane. Sida nggon slametan napa ning ndi? Jenengan ki diaturi kon menehi kesaksian. Mbah. Sehat. Sehono to? Kaget ta. Mbah, Mbak. waras to. Lah nggih sampean niku Sehono anake Derma. Kula niku ngerti. Ora dadak ngandani Penyakit. Kakane Sehono putut. Lah ya sampean kuwi iki Sehono. Kakane. Oh. Kula Sehono, Mbah. Anu karo ana nganggo keris modelen. Ya aja kecem-kecem Nek kula bojone Sehono. Nah, iki Pangling mboten nek kali kula. Nah, nek ngene iki krungu. Wah, pinten kula. Kowe Sri Perek. Ngerti wae aku. Dene ora pameng nek kalih kula. Sapa-sapa pangling bareng karo rada modhek ora pangling sampean. Karo wong wedok isih awas, Mbak. Ayo kancane Giman kok ya. Mbah, Kok dak nom-nomane ya ngridik. kula bojone Sugeng. Iya. Kliak-kliak. Bojone gimana? Ki mah Iki bojone gimana? golek seksi kok ya kok. Bojone Sugeng. Kang Modaro. Sugeng. Ya waras bojomu. Kowe kok kuru. Saiki kita puru. Nggih. Niku mergo mikir Sugeng. buah, Ayo, buah. sidar slametan apa? Wes slamet karmu ra karmu. Kula nyomo dipati, Mbah. Nyomo dipati. Nyawa. Oh, wis arep mulai ketoprakan Bah, meneh. bocah. Ye.
Badal ijo. Sampean mriki kon nyekseni. Untungmu ilang ya. Sik dirembuk niku pun jengen wis ben jenenge rene kon dadi kuwi lho kon mene kesaksian iki lho. Kowe mau lak tak wis tak kon nggawa tase to. Malah ora mbok gawa karepmu piye? Nyemprot Tak sapa to ki? Sampean ki kon oh lha ngomong piye? Iki ngomong karo dikampleng iki. Napa leres jenengan dadi saksi napa? Heeh. Paten-patenane iki malah ngendika ngene. Nek keseron mantul. Aku kebak curek kabeh kok. Nek ndek malah Nek omong karo aku ki sing cetha, jelas. Padha pating gasur ora karo-karuan. Piye iki kupian. kan gawe ide Sing ngomong ben iki. Nek sing ngomong iki cetha. Wong kowe ya ora Liyane ra cetha. Nah, Iki si Surana budhek kae lho iki. Kusenmu kuwi. acah nome budhek kok ngomong. Niki kula kalih Dik Sri ngabari. Niki Simbah, teng mriki niku rak Bapak Suwardi niku ninggal wasiat. Bapak maratuwa. Oh, gogoi jangan ngono. Dititipke Mbah Dalijo to. Peti niku lho, Mbah. Nah, bapakmu ki ora ana ki aku seksine. Seksine ki aku. Tobat. Mbah Keriyen to. Tak ande Saksi niku enggen jenenge gur kon ngendika iya nek pancen si bapakne mak lho iki niku ninggal wasiat. Ripo jenengmu tenan ora? Wah, samplo. Wah, aku budak kau. Lah, Ki bojomu ki apik lho kok dadi dagelan wangun iki. Sampean diaturi mrene. Iki bener napa mboten? Jarene biyen sampean dititipi peti. Ngono kan? Heeh. Ah, peti. Saking tiyang sepuh niki sederek-sederek. Tiga niki Kula. kan sugeng tak putut bojo kula sehanan niki. Warisan. Warisan. Digenake sama sing bisa nyrateni. cukur obat aku. Oh, ning ya aja pesen saiki. Wah. Ngapa dipesenke peti saiki? Niku bapakne Pak Sehono, Pak Sugeng kalih Pak Putut niku mbiyen wis ora ana jare ninggal warisan. Niku bener napa mboten wujude peti? Bener ora? Omong bener ora? Wujude peti. Nek bener njot sik nggawa sinten? Peti kuwi to. Nah. Giman. Wis dong sakniki ya. Cetha niki. Padha karo kandhane. Petine bapakmu to. Nggih. Oh, tinggalane Kang Dermo kuwi. Nggih niki. Giman. Takono kan ora percaya. Sampean seksi lho. lah kok kula tepung gimana wae ora. Iki bojone iki kok sama niku werna. Tidak kula. Oh, ming padha rupa. Ya kon biyen jane giman. Biyen to yang gue to tak sikat. Niku bojone Pak Sugeng nek bojone gimana ki nang omah cemburunan wal. Sik, aku makili. Nek wong cemburu ki ana pawadane, ora ming waton. Lah ya aja diobal ning kene kok jadi. Ayo sampean kuwi sing marah-marah. Tahanan kaya ngene kok. Kuwi kok si petine kuwi. Nggih. Sing nggawa ki giman. Aku seksine. Nek ora ngerti tak kandhani. Oh, nggih pripun. Sing seksine lek Dermo biyen arep sedo kuwi. Aku seksi. Tuntas. Gimana tidak mau. Lah terus Kang Giman utus mboten sakniki. Lah isih Cek. Kowe ngawu-awu saiki badake. Lek Dermo ki wis ora ono. Aduh Giman. Giman, golek nang wadas. Petine sing nggawa giman. Nang wadas. Kene golek ono. Wadas ki ngawur wae. Ono wadah apa? Kuwi sing nggawa ki giman. Aku sing nyekseni. Ya, sekseni bapakmu terus ora ono. Nah, iki dadi cetha. Ora niki ajeng dirembung. Lah, ajeng dirembung anak-anake. Ngono lho. Kang, iki lek gimana iki? Ki, Arek, iki gimana iki?
Kene. Lega Mbah, mengke ndak keju. Kene doliku. Isor wae. Lek man, kalian jenengan ngendika sisan dong. Mau sampean to. Padake Kamangki dagel. Ayo sak grup wae. Wong agar anu sok numpak apa-apa numpak lah gledak kok jarang. Kalian jenengan pangendika nek le rada randat niku merga wis arep budal mbur dicengklaki bojone njero ra sida. Iki ana pokoke do bedrek rembugan. Salah siji sing ngomong, Iki sing ngeten. Nek masalah niku sepele. Nek dadi ruwet niku ketanggur wong budhek. Waduh wis tobat. Kowe omong karo Giman. Kage. Nek peti iki sing nggo dekne iki lho. Aja jenengan iki. Ya. Lirih. Mas Yono, Mas Sugeng, Mas Putut. Pripun? Balik. Kulino Mbah Dalijo. Balik. Aku mau pancen wis diceritani karo si Angger perkara iki. Mula aku tekan kene arep ngrampungke perkara iki. Wong iki wasiate wong tuamu kabeh. Nah, kowe omong sing cetha. Nek kuwi sing gawa kowe lho, Man. Anu, Wong tuwa ki iso meneng ora to, Rumah? jero ning lemari kosong ora? Lebokke lemari we. Dikunci. Bah. Sampeyan nyekseni lek kula ajeng ngrampungke perkara niki. Nyekseni. Waduh, nek keproh aku. Lek ajeng ngrampungke perkara niki. Mula wis tak kandhani kok. Lah, sampeyan kok ngandani sapa? Nek kula niki ming pernah mantu, mboten sak ngandani kula. Apa to Sri kowe iki kok? Lah sampeyan Ingeten nggih, Mbah. Ini Mas Yono, Mas Sugeng, Mas Putut, kabeh wae dadi seksi. Nggih. Pancen nalika biyen Kang Dermo ki arep sedo. Kuwi ninggal weling karo aku, nitipke barang iki. Minangka warisan kanggo anak-anake. Gitu, Mbah? Bener. Iki omongno, ndak ngomongno. Iki kowe iki bulet ta nek omong iki omongno nek iki titipane lek dermo ngono. Sing bulet dheweke kok Kene man. wong kok ora dong-dong lho rumah. Ning sampeyan nyamang kula kok yo sing disawang kula. Sing disalahke ki aku karo anak-anak iki. Ora nyalahke. Iki pamane diantel pisane piye? Men kok pior. Jantungmu ndak kumat kan. Sing sabar. Karang wong tuwa ki ya ngono kuwi kok. No, meneng. Nah, Lho nesu ke lho radang mbok omongi nesu wonge. kula tak omong. Lah iya. Lah iya ngopo? Nah, iki pedhi wis tak gawa. Nah, iki rene aku ki mung sak dermo dititipi. Nggih. Nah, pedhi iki terus dadi wewenange sapa? Oh, gampang niku. Gampang. Kowe iki nek kene ae ra ning ndi-ndi. Ben jelas omongan. Ajeng golek rek nggih ngobong sampeyan. Oh, Pripun? Piye? Rono ki arep acting. Loh, no. Nah. Piye Mas Yono? Kang Sugeng. Karo Kang Putut. Heeh. Kowe rak do butuh duit to? Lah iya. Wis ngene wae. Dinggo gampangke rembug. Pokoke peti iki tanggung jawabku. Dadi duwekku. Kowe do tak nehi duit. Ora dibuka to. Alias tak sui. Dadi pedhi iki sing kudune wewenange ndek wong telu. Menange dadi aku. Nek perkara kuwi tok rembug keluarga. Nggih. Sik kok aku nek arep nguku iki to. Ha iya. Duwekmu to. Heeh. Terus saiki aku ro putut kasto kei piro? Lho, pira-pira tak nehi. Piro Kang? Tenan lho kuwi. Surono. Nggih. Pripun? Cukup ke duit. Oke. Rasa, kowe sok nyolong. Ora percaya to? Tak cukup dhewe. Wong kongkonan kok Piro-piro? Yo jaluk sing oke kan. Aku tanggung kabeh kan. Lah mulo kowe dereng nate saiki ra cetha. Sik. Gaya. Cetha iki. Kok rong cetha piye to? Kowe kene ngene aku mek sak kenya-kenya aku moh. Aku ki wong sugih. Aku ngenehi wong ra duwe wong ngemis kae. Heeh. 500.000. Kowe kondo Mbak Yurung, anu bojomu rung. Omong. Endi? Yu, kok. Diajeng. Ae ketok tuwak kowe. Man. Pripun? Iki wis ngerti urung kok malah arep padu, Man.
Niki lho mboten pundi. Ayo lemari. Lemari pundi? Pun kula pindah dede niki. Kae tak apusi wis tak ijoli. Oh, Iya julek aku kok. Julek aku. Niki nembe ajeng dirembuk keluarga sak sedulur. Sak sedulur. Nggih. ora patut. Ono rembukan. Engko anggere ra akeh mata antre kabeh. Nek nembung sing akeh sisa. Iki wis musyawarah. Matur nuwun. Dudu kowe. Wah. Sampeyan Lenggari iki, Mbah. Mangke gampang, Mbah. jeneng seksi iki kok 10.000. Mangke seksi wonten, Mbah. Piye kira rembuke piye? Lah ya Iya, dekmu di- ora di- diputusi, bondo Lek. ya ndeke dhewe to. Ngene. Piye? Tak nek 10 juta gelem ra wong. Tak nggo mrabeke anakku, Le. Hah? Nek wis 10 yuta ora cukup. Anak-anakmu ben rabi dhewe wong le apa-apa ya anakmu kok sok. Kang iki tenan, Kang. Ora sembrono lho. Ya wis ngene wae. Urusane iki bondo iki. Kuwi tanggung jawab. Aku wis pokoke karo sedulur tresno. Nah, iki aku ben sedulurku yo kekangkat uripe. 50 juta, 50 juta. Nah, kuwi rada lumayan. Nggih to, Mbah? Oh nang jero tak ngene ngene. Apa aku mau? Hah? Sing ora aku ngene. Alah kok sak sendok kowe kok. Ya, Duwite niku. sakit kok. Kowe Lagi sakit. cek kok ngene. Kok meng duluan nyemil. Kuwi cek. Oh. Cek. Terus nek apa sedulurmu tuwa wis tok nek dhuwit. Dadi iki iso ning ngebang bareng. Dadi ndek kula. wewenangmu. Di mriko, Mbah. Wis tak omong karo Ya. cewek. Rene iki wis dadi wewenangmu. Kula ya melu nekeni to. Aku nyekseni. Seksi, Mbah. Iki pethi tak bukake, isine apa wae tegese dadi wewenange kewajibane Sehono. Sehono. Iki ora ora kokean to mung 50 juta. Kuwi 50 juta ki pas. Yo, matur nuwun tegese uripku sesuk Saiki asli. Dadi sekseni ya. Nggih. Niki kudu padha ikhlase. Ikhlas, ikhlas. Layang. Wah, iki mesti Man, petunjuk harta karun. Wonten apa? kuwi diwacake, Man. Niki nembe ajeng kula waca. Nah, kowe ora padu Dong ngrungokke. Tak wacane sing cetha. Nggih. Aku yo ora ngerti kok mbiyen karepe bapakmu piye. Lah, Awak dhewe iki ikhlas. Ikhlas lho kuwi. Ikhlas, ikhlas. Awak dhewe nampa 50-50 yo wis. Wah, matur nuwun. Wis lega lho ya. Nggih. Tegese ora ana berdondi lho. Ora. Sehono ya kudu tanggung jawab. Tanggung jawab. Rukun ya yu. Turah punya rutan. Nah, mlo Le, Kula, Pak. layang iki Oh, lho. alah. Kleru wae, Mbah. Oh, piye, Mbah? Hah? Macane pripun? Macane? Oh. Anak-anakku kabeh sugeng utut Siap. karo Sehono. Kula. Wah, kaya Kurawa e. Bapak weling marang kowe sing do guyub rukun. Gotong royong. Aja mung mergo bondo kowe padha cungkrah. Apik welinge bapakmu. Ah sing isor mbok menawa nuduhke. Nggih ditampa, Mau Bapak. bondo kowe mau. Bapak Nggih ditampa ning ngarsa dalan. weling marang kowe sadurunge bapak lara bapak utang duit karo Dalijo 150 juta. Hah, mula